perkata ningkang ducul layu tepit gong manut dawing bapak kowe karo aku kudu jaga katentreman Karang Kadempel bener ora pangling kae Kurawa dampyak-dampyak sajake mbelani karo Begawan Durna aku wis krasa to ning awak dhewe rasa wedi awak dhewe rasa mundur iki ana sing jagani awake dhewe sapa Ndara Werkudara karo Ndara Janaka ning aja ngantek dhewe ora ketok nyambut gawe terus pethoke ngonek kira-kira Kurawa Banda kalani men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka yo reng perang ora reng perang wis siap-siap kok ya sangu gaman wis nggawa glati pramuka duwene kuwi kaya ayo ora usah wedi karo Kurawa ora wir-wiran tas malang-malang diputung ayo reng kowe sik tuwa dhisik oke tok dokok ngarep ya gelem mburi ya gelem aku bakal alukon aku ning lakas dongeng enthek-enthek sita munggo paten ana temunggo apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lahiya bener kandamu lali sumber ketiwasan ngagelah kaya ndo mentang kaya gendhewa ora sopan karo piyayi Petruk sampean mriki butuh napa belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmane karo Bagong. Ayo ndi Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku kowe. Gong, aku sik kowe iki rasah kesusu to. Aku meh melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. Oh iya. Kartomarma. Iya, dasar para nyata kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja meng kowe mo. Kerubutan sawadya balamu Kurawa kan maju kabeh. Kon ngrubut Petruk. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sik. Aku ki mung nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing anu gareng sing apa jenenge iki? Ular-ular. Oh iya, iya. Dum dhewe-dhewe.
wani karo kamu apamu sing tak wedeni leno pangindamu tak canda tak glethuk ndasmu tinjung akhirat nyawamu mikir kok gak tandangane oke siap lho Tru iya kalah awas kowe ora iki ketentreman Karang Kadempel gumantung kowe aku karo Gareng ya sikat Tru ya maju mriki nek sampean kepengin kewirangan ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong tak katutke dosari mang mriki Den kula mboten wedi arek sampean ya Gareng adasar keparanyata awake ming sak biting majone peperangan sing dadi nyatane Swatama anak Pendhita Durna
Ayo. Ora gelem ngulungke Semar. Karang Abang Karang Dembel. Piye? Karang Abang Karang Dembel. Wani mungsuh nala gareng tinjung akhirat nyawamu. Geleleng ora. Kowe kok glereng, Reng? Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce bakul apa? Bakul apa? Canek menangan aku nek wis ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Murid Indra Janaka nderekke Indra Janaka pirang-pirang taun kok Gelut Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah lho kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan. Le nantang kemunggahan kowe le nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya ngapa? Dursasana kon maju nak poteng-potenge kuwandane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, Ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau Reng wonge Sumbar. Engko sik aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei ngono. Tandange rasa jireh. Petro wis gelut. Nah, aku wis gelut. Aku ngapa? Meng paitan cangkem tok iki apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis Sumbar. Wehehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Joget kok ora aturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Aku isane joget nguncalke sikil. Ora minggat kena cangkemmu modar. Wah, edan mungsuh wong buruk. Mungsuh wong buruk. Dursasana dasar para nyata. Mrene arep ngopo kowe? Nglabrak wong-wong Karang Kadempel. Ora minggat bumi angus Karang Kadempel. Berarti arep ngerusak Karang Kadempel. Dasar para nyata. Sing betengi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok niki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling durung tau konangan. Kok kowe ngece karo aku? Nek ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Nya, lho. Ngopo kok nya? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah sirahmu. Nya. Nya pecahan, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nya pecahan, guys.
setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah siramu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah siramu dulungke sirahe berarti cah kendel. Pecah siramu yo wis. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah siramu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Lah tinggo ngopo aku urip? Urip bendina mung nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 taun aku, sumpah. Nyo. Weh, tenanan apa? Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Lah ngono kuwi, kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya modar sik. Nyong wis. Kowe lah ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditonyo. Ping pira? Manut. Aku ki ping pira-pira manut kok. Watone isih kuat aku isih gelem. Nyong. Iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyong. Nyong wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku ndisi ana. Nyo ayo. Ayo, wedi saka arep mburi wae nyo ayo. Kuwi ngapae? Tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nyo. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nyo. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat yo mat nyo ayo. Mburi wae nyo ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nyo, isa aku ya kok nyo. Ayo areng apa? Mburi wae nyo, mburi nyo. Wadange cak kendel isi. Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nya aku sik nyok, sampean pangeran pati tak punjung nya. Lek pecah, kowe lha domongi kok iki 3 tahun tak pecah kira tau pecah. Nya, nek sampean mecah siraku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nya malah tok entengke patiku nya. Pecah siramu. Nya. Kowe iki domongi ngayal wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demet ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok muli ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wah, wis ngantem to. Wis. Meneh ora? Ya meneh kene. Yo, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Ya. Engko balese pindho. Ya. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ki ora ngawur. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene gentenan. Oh, aduh, modar iki. Iki adil ora kok modar adil. Ya, aduh. Aduh. Ora cerewet wae. Gek ngantem aku kaya nyanyi malah. No. Bismillah. Ya. Ora kabari sik sadurunge. Ya piye. Wingi bar tanggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Tenane asli takono Petro. Ya wis rasa wae. Wis. Utang loro rasa. Kene. Wah, modar tenan iki. Aduh. Siap.
Wis, akhire ming semono. Gile, ayo, mbok ping 5 ngkas. Ta. Ya. Mati jeneng aku mati jeneng aku. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kowe. Ayo kene gentenan. Nyo. Nah, lho. Nah. Ping 3 lho kowe. Ya. Kene. Ya baca. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing. Lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan ta lagian? Nya. Madhep mburi. Oke, nya. Waduh. Kurang pisan. Ya, nya. Ta. Ayo, sak bantermu. Hop! Der. Kok nglekar, Lek? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Matane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kedepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa, bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikirne. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapi kok ngerampok utawa kok ngrusak karo ngademel iki. Kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek wis nesu apa? Medeni tak omong. Aku iki nek wis nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Bocah aku mbok udu, Pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki rame mangan wonge kelakoni ta omonge. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana, jatak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perdu lemah jantung. Arep lemah lempung sak ngarepmu. Kowe paham ora? Karang Kadempel iki ora duwe salah ora diluput nang Goro Ngistina. Durna arep boyong Semar kok wong Karang Kadempel dikatutke dosane karo kowe piye? Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ana syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isin le, Kang. Aku wegah aku. Aku isin nek ngono kuwi gelem ora keprok watu apa semaur? Semaur. Ah, ngono. Wiwiti ya? Ayo lungguh ngisor. Nggih. Senggune dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik?
Kelas 3. Ora munggah ping pira? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Ngincen roke bugure. Murid kok ngincen rok? Rok di PP. Kok kita apane? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Tak kere. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo? Ditonyo. Anu nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Gareng, Nolo Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Wis karo wis nyanyi, mentok tak kandhane engko anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Mentok ngono ora mentok. Mentok. Iya ta kowe? Notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Kudu apa mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok tak kandhane. Bebek, ganti bebek. Bebek atus kali ngono wis. Bebek atus kali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wis nadane sak karepmu. Bebek. Anggere meneng bandem watu kowe. Atus kali mung nututi sabun wangi-wangi. Eneng kandang wae. Dik Pate. Sadar. Insaf. Sampeyan ki Pate, bebek. Ngisen-isen ki. Pati yang ratu gong binatara kok nenggalan nyanyi bebek atus kali sampeyan dhewe. Taran mboten. Bebek atus kali. Depate, kula malu lho, kula isin, kula lingsem Depate, sampai niku piyayi luhur, wong nomor loro teng negara Ngastina, wong sana Krisna nembah kabeh karo sampean kok bebek sampean ae dhewe, amun kaya ngoten ta Depate? Bebek. Oh, mancan kadang-kadang ngayal, bebek. Bagong isa-isa. Kakang Dono pripun Pate? Sengara iso ngalahke Panakawan. Cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantu ning Iwang Pikulun Pandya Betari Durga, ontring dandang manguri. Mangga Pate. Semare koden
prayitna semuriris semuriris eko balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi Wetro dalem Pak Barang kadempel wis padhang nggih ning isih ana gawean pripun to nek Sinuwun Ndarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha karo Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa, aja ming 5. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel. Nggih. Sowana ning Mandura, Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengan iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Ndarawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kawan nggih, Pak.
driya mangu mangunggong kandhuhan remang lerlena tanpa kanen yen tan tuso hamangku sandya utama jagat dewa bathur ya jagat pangestu Prakuta. Wonten dawuh sinuwun. Kaget rasamu kowe tak awi nyaket ana ing Gatri Projeng Mandura. Oh, Gorawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura. Tumunten sak mangke kula cemadung dawuh. Badhe wonten paridamel menapa diweji Kakang Prakuta wonten timbalan jroning kedaton Mandura isine mung panjenengan ingsun garwaku Yai Dewi Rawati apa dene anakku Wisata lan sira Kakang Patih inggih mula ora ana ingkang dak caketake bisawane kejaba mung Kakang Patih Prakuta kepareng paduka miji dhateng abdipun Prakuta ngene tembang rawat-rawat bener mbok bakul sinambi wara pawarta binangging karna nalika semana panjenengan ingsun entuk kabar saka Yayi Prabu Ndarawati yen to dina samengko para Pandhawa nglumpuk ana ing Karang Kadempel wigatine bakal nyatakake Kakang Semar Badrana yungne bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa wontene ukara mbangun jiwa mau wigatine kepiye lan perlune apa panjenengan ingsun durung bisa ndungkap Tumuli Yai Prabu Ndarawati nganti lawan pun Kakang supaya prapta ana ing Karang Kadempel. Ewadina ingga sepriki jeneng ingsun durung jengkar saka kedaton ing Mandura. Lah menika malah panjenengan menika aneh. Lho, aneh piye? Menawi panjenengan menika badhe priksa menapa ta wigatosipun Kyai Semar anggenipun badhe gadhah damel bangun jiwa menika mlampah iki sampun ngantos nyuwun mriksa dhateng Kakang abdipun Prakuta ning panjenengan menika rawuh wonten ing Karang Kadempel lho. Menawi panjenengan sampun dumugi wonten ing mriku tumunten sak mangke badhe mangertos menapa ta wigatosipun Kyai Semar badhe gadhah damel bangun jiwa. Lah menawi panjenengan menika ndangu dhateng abdipun Prakuta kula niku mboten ngertos. Wong kula ngertos menawi Semar badhe gadhah damel bangun jiwa menika saking paduka Gusti kula Sanata nembe kemawon menika lho. Lho la ya kuwi. Ya mung rasaku ora kepenak. Adiku ora jenak liripun. Lho kok sik ing atase panjenengan ingsun kuwi Nalendra. Sak jagat pramudita ingkang sinebut Tiyang Agung ki mung siji Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi aku kudu ketayanan prapta ning Karang Kadempel. Monggo Semar kuwi derajate ngaceplik Semar kuwi ming Panakawan. Ing mestine yen to Semar bakal duwe gawe kuwi nyuwuni dipalilah marang Tiyang Agung Baladewa rawuh utawa prapta ning negara Mandura. Terus nyara widekake apa wigatine ora kok piyayi luhur padha diaturi rawuh ana ing Karang Kadempel. Terus aku tak takon karo kowe, Semar kuwi derajate apa? Lah menika panjenengan menika senengane ngendhak gunaning jalma. Ngendhak gunaning sak padha-padha menika mboten sae.
Nuwun pangapunten lho Diwaji. Mboten kula badhe tutur-tutur dhateng panjenengan niku mboten. Namung estunipun tiyang sak jagat menika sampun sami prisa sedaya. Semar menika tata lair panci namung abdi nanging Batos menika dewa ngejawantah. Jobita kula aturi menggalih. Pandhawa menika dipun mong dening Semar Badranaya nyatanipun sakmangke Pandhawa menika dados tiyang kalukeng rat Jayeng Bawana. Sinten ingkang boten tepang kaliyan para Pandhawa. Menawi tiyang-tiyang Karang Pradesan menika padha sami kedanan kaliyan para Pandhawa, anggenipun Pandhawa menika tansah raket kaliyan kawula alit. Menawi sesamining Nalindra sami tresna kaliyan para Pandhawa menika sebab Pandhawa menika tansah nggatosaken dhateng kawontenanipun negari liyan. Sampun malih wujuding titah swantah nadyan sato kewan kemawon. Sedaya menika tresna kaliyan para Pandhawa. Cobi kula aturi menggalih. Pandhawa mapan wonten ing wana boten kasangsaya dening sato kewan galak. Pandhawa mapan wonten ing Karang Pradesan tansah kathah ingkang kepengin ngampiraken lan Pandhawa supados dedunung wonten ing gubukipun. Menika ateges Pandhawa menika dimbong dening Kyai Semar menika dados mustikaning jagat, mantasaning titah, unusaning jalma. Lah kok panjenengan ngendikake Semar kuwi apa lho mangke piye nampun kados mekaten. Ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Giri menika gunung Lusi menika cacing kala mangsane cacing menika saged dumugi pucuking gunung. Lah mila tiyang gesang wonten ing alam padang nika aja sok ngembe blegere ala ning janjane menika nika ya iso duwe pethingan dhewe-dhewe menika saged prasa dadak mejang mulang karo aku. Wose Baladewa ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Nadyan Jaya Prabu Ndarawati kadang-kadangku para Pandhawa prapta ning Karang Kadempel nanging aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Mbuh, apa sing dikarepake dening Semar Badranaya kuwi dudu perkaraning Baladewa. Kuwi dudu perkaraning Baladewa. Aku gelem nampa pangandikaning Semar ning yen Semar sowan ana negara Mandura. Merga derajate Baladewa kuwi nek ditandhing karo Semar isih dhuwur derajate Baladewa Pragata. Rekat lampahing rata tanpa ndara prateng sukuning arga iram kang tumingal iram kang tumingal gendeng saengga praja dereng ngantos paripurna sami mbal wacana kasaruswanipun kira Petruk kantong boling ing dumrajak tanpa apan ngatos kagiat kang samya mulat. Dewa stiti nenggalani ora pamuk pamuknya tigang bala ngeling ana Sang Hyang Budhawaka lho iki ora pangling kaya Petruk. Nggih sinuwun kula ingkang sowan. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, Petruk tak tampa ralat pangestuku tampanono. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sumangga pangabodran damar sasi praptapun ing negara Mandura. Petruk gage matur. Purwa madiran wusanane wigatine apa? Matur tiyang agung. Ya. Kula dipun utus dening Bapak Semar gandeng samangke para Pandhawa menika sampun rawuh wonten ing Karang Kadempel nengga rawuhipun Sri Nata Agung ing Ndarawati.
Inggih menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah Bapak Semar paring dawuh kalian Petro, aku nyuwun sinuwun Mandura aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mergo aku mbutuhake Pandhawa 5 lan kang isi ana sambung rapete kalawan para Pandhawa. 1 Ratu Ndarawati, 2 Nalendra Mandura. Mila sawan kula sanipun sinuwun Prabu Tiyang Agung Baladewa menika wonten sukalaning penggalih dinten sakmangke sareng sak lampah kula. Tedhak wonten ing Karang Kadempel samangke mangayu bagya Kyai Semar bapak kula ngenipun badhe gadah damel mbangun jiwa. Brengking sak menika diweji cekap semanten atur kula mugi parangka nggalih paring dawuh. Samangke kersa sareng kalian lampah kula menapa sinuwun Prabu Mandura badhe nitih Kyai Puspadenta piyambak rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mekaten atur kula sinuwun. Sri Baladewa Narpati Dewi Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Petro dalem sadurunge aku prapta ning Karang Kadempel saiki aku tak takon karo kowe gage wangsul ana pitakon kanthi pertitis nggih. Janjane niate bapakmu ki piye? Niate bapakmu ki piye? Kok kepengin bangun jiwa kuwi jane sing arep dibangun jiwane sapa? Yen ana keterangan ingkang gemathok, yen ana keterangan ingkang trewaca, tak tampa aku bakal prapta ning Karang Kadempel. Nanging yen ora ana keterangan, iki mbok aturake marang Nata Mandura. Taunana Windana aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Nuwun sewu nek perkara nika kula mboten ngertos. Ajeng bangun jiwa niku jiwane sapa? Napa ajeng bangun jiwa Suraya kuwi ora ngerti. Niku ora dong. Ning bapak niku niate pancen pengen bangun jiwa. Mila perkawis menika kula semanggaken Sinuwun Prabu Mandura. Namung bapak ngantu-antu rawuh panjenengan. Yen aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho, tegesipun apa panjenengan boten mersakaken dhateng bapak? Napa panjenengan boten mersakaken dhateng Semar? Sing diantu-antu Sinuwun Prabu Mandura, Sinuwun Kresna niku dalam perjalanan OTW. Ngoten. Mangke nek Sinuwun Prabu Mandura menika rawuh mriku, Sinuwun Prabu Ndarawati rawuh mriku niku gampil menggerak panjenengan prisa piyambak. Meniku panjenengan prisa piyambak niate bapak napa kok pengen bangun jiwa ni janjane mengke ajeng diterangke karo bapak dhewe ngoten lho. Mula Kang Soko wis tak tetepake iki mampu lagi matur karo utawa aku lagi paring pangandikan karo Praguta. Nggih. Yen bapakmu ora meneh keterangan ingkang gumathok, aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Oh nggih mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nek ngoten panjenengan sampun balak napa sing didhawuhke bapak. Mboten napa-napa. Kula ya ora arep meksa. Wong gunane apa kula maksa panjenengan ora gelem kok dipaksa. Ngibarate kaya wong undang-undang genduren kula niki. Nek sampean gelem rawuh ya matur nuwun, ora ya ora apa-apa, ora mengaruhi apa-apa. Ngoten. Nek pancen mboten nggih mboten dados menapa. Ning mengke kula tak matur bapak. Dasar lan alasane Sinuwun Prabu Mandura mboten kersa rawuh wonten Karang Kadempel niku perkarane napa kula tak matur bapak. Ngoten. Dipun cekapi semanten mawon. Kula nyuwun pamit. Tambahi pangestu kula tak wangsul teng Karang Kadempel. Ngoten. Kula tak wangsul tak matur karo bapak nek Sinuwun Mandura mboten kersa rawuh teng Karang Kadempel. Baliya dina iki kowe, Tru. Oh nggih, matur nuwun nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya pun cacilik. Sewu kula badhe munjuk atur diweji ya Praguta piye kula menika sareng nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten menika kok manah kula tumunten gelo lho gelo piye kula suwita Sinuwun Prabu Mandura menika kula menika sanget ngagungaken lan ngagengaken dhateng asmanipun sesembahan kula suwita tiyang agung kula suwita ratu ingkang saestu berbudi balaksana nadyan gadah pewatekan dosa kau tur gampang muring ning panjenengan menika kondang ratu sing adil ing samukawisipun ratu ing mboten ati mengeng dhateng angger-anggering kautaman
lan boten nate tumindak ing boten sak mesinipun ing sak gedhagan menika kula dadi patih kok rasa kula gelo. Wis to gelamu nang endi? Ha ngene iki wau. Kilura Petruk rawuh. Namung nyara wedhaken sarta munjo atur menawi panjenengan katuran rawuh wonten ing Karang Kadempel. Nek kok sugal panjenengan paring pangandikan. Panjenengan paring dawuh kalian Petruk, Petruk, nek bapakmu ora ngandhakake apa to swigatine nggone bakal bangun jiwa. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel taunana windanana. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho, mangke rumiyin to sinuwun. Nuwun sewu panjenengan iki sajae kaya ngembe banget karo Semar Badranaya, luwe-luwe karo Petruk. Petruk niku nuwun sewu, mbok panjenengan nggih kemutan duk nalika wonten kraman. Inggih menika Raden Basuwara Kangsa. Petruk wonten ing Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika, Semar wonten Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika. Lah kok panjenengan lajeng gadhahi pambekan ing kados mekaten menika. Nuwun sewu. Petruk mundur kanthi lega. Nuwun sewu pasuryanipun utawa praupane Petruk menika mboten kaya kuciwa, mboten kaya gelo ning ati mesti rada cuwa. Merga Petruk mangendikane sing kaya ngoten Diwaji, mbok ampun kados mekaten to sinuwun. Monggo to dinten samangke kula dherekaken supados panjenengan prapta utawi rawuh wonten ing Karang Kadempel. Samangke supados nekseni kemawon niku abote sepira to? Nekseni niku abote sepira cobi? Nek ditanding karo Panakawan ngene momong sampeyan teng Widara Kandhang sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil. Saniki diaturi rawuh wonten Karang Kadempel. Mongko sing nyuwun panjenengan rawuh teng Karang Kadempel niku Semar. Lah kok panjenengan anggenipun paring dawuh kados mekaten menika wah lah kok ngilang-ilangke lho dadi tiyang agung Baladewa lho ya. Dewa Bathara jagat pangestunggur. Wah, Pragoto. Nadan kowe iki tak pikir-pikir patih sing gaweane gawe jengkel atiku ning tinemune bareng kowe iso ngelingake karo panjenengan ingsun. Yo. Ora bakal aku ngilang-ilangke labuhaning Semar Badranaya. Pragoto, wonten dawuh. Ditiyang iki Kyai Puspardenta cawis nak nitik gajahku prapta nang Karang Kadempel. Lah, rak ngaten. Tegesipun boten dipun raosi dening para Pandhawa. Kaya Pragoto.